Marfutur Kesumen Adicara pagelaran Langen Beksan Wirawan Tayub buat dari kalangan mereka didukung satu-satunya syuting yang sudah kondang kaloko Said Denging Nuswantoro kontring video syuting saking kesian pakel turu kagung apa pilih panjenengan badhe hamengkugati nimbali Mas Kontring mereka Mas Kontring panjenengan kang ngasto busana batik. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa 'ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'du. Nuwun para pepundhen. Para bini sepuh para aji sepuh ingkang anggung mastuti dhumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi para alim para ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah para santri ingkang pantes kula bekteni para pangemban pangembating projo satrianing negari ingkang minangka pandam pandoming kawula dasih ingkang satuhuluring budi para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu bagya mulya kepareng ambuka wiwaraning suka wenganing wicara duaraning kandha nuwun keparengipun Bapak Misdiana sekalian garwa ingkang parikedah sih sinarya kinen matur pambagyarjo wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Perwakaning atur karana cunduk kalian kuncaraning bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila nuwun. Panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja miwah puji syukur dhateng ngarsane Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang kepareng paring rahmat nikmat gumelaring alam agesang ing madyaning bebrayan agung katitik ing titik kalenggan punika panjenengan sedaya telasan kula saged kempal manunggal angestreni anggenipun hamengkugati Bapak Misdiana sekalian garwa mugi saliring gati purwa madya saengga wasana tansah lulus ing raharja kalis ing sambe kala. Selawat dan salam tansah kajiwa kasalira wonten ing ngarsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapatipun binjang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya robbal alamin. Perawuh kakung sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi. Sinawung raos syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumati kula minangka talangi basa cundhakaning ngatur Bapak Misdiana sekalian garwa ingkang sepisan ngaturaken wilujeng siang saha ngaturaken agung ing panuwun ingkang tanpa winates ewondene ing titik kalenggan punika panjenengan sedaya sampun kersa paring wekdal tindak rawuh saperlu angestreni anggenipun hamengkugati Bapak Misdiana telasan kulawarga saha kersa paring pambiyantu ingkang awujud suku bau bondo bandu ingkang tansah kangge nyengkuyung adicara ing kalenggan punika mugi sedaya sih kadarman panjenengan kacatheta dados amal ingkang sae wiwit ing bumi loka saengga ing yaumil kiamah. Amin ya robbal alamin. Perlenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi ewontene wigato sing gati gatining karso Bapak Misdiana ing kalenggan punika anatepi dharmaning werda dhawuhaken Sri Atmaja Kemanten weninggih Nimas Ayu Retno Tri Windiarsih putra putri kinasih panjenenganipun Bapak Misdiana katemben sampun kasembatan daup kalian nak Mas Bagus Heri Setiawan
Atmojo panjenenganipun Bapa Suparno ingkang mijil saking Laladan Desa Ndukuh Kecamatan Watulimo. Alhamdulillahirabbil alamin kanthi panyenguyung pepuji panjenengan sedaya dawuhipun Sri Atmojo kemanten tansah lancar boten wonten sambi kala satunggal punapa ingkang salajengipun sumangga asung pepuji dhateng ngarsane Gusti ingkang murbeng dumadi mugi-mugi Sri Atmojo kemanten sarimbit anggenipun anggebyur madyaning bebrayan agung tansah lulus ing rarjo kalis ing sambi kala saha enggal pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang awujud golek kencana ingkang saged tata jalma ingkang kangge rerengganing bali wisma para lenggah kagung sumawana putri ingkang satuhu bagya mulya kangge amiyak sepining swasana Bapa Mesdiyono dalasan kulawarga caos lelipur dumateng panjenengan sedaya ingkang awujud langen beksa wirama tayub ingkang kasariro kalian kadang-kadang pramugari kadang waranggono saha sinengkuyung karawitan kondang ingkang mijil saking laladan Kecamatan Watulimo ingkang winastan madyolaras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Samsuhadi ingkang mijil saking Desa Gemarjo Kecamatan Watulimo mila kanthi makaten monggo wontenipun pagelaran langen beksa wirama tayub wonten bali wismanipun Bapa Mesdiyono kita sengkuyung mugi purwa madya saengga wasana tansah lulus ing raharja para lenggah kagung sumawana putri ingkang satuhu luhuring budi ambok bilih Bapa Mesdiyono dalasan kula wangsa anggenipun anampi rawuh panjenengan sedaya mboten saged caos pakurmatan ingkang sampun cumbuh kalian kamardikan panjenengan saya suguh kupuh aruh soho pangrengkuhipun kirang nuju prana menggaing penggalih panjenengan sedaya kula minangka sesulih saking Bapa Mesdiyono saged nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun para lenggah kakung sumawana putri ingkang satu huluhuring budi kula kinten namung ngaten ingkang saged kula aturaken wonten kilap soh lepatipun nyuwun pangapunten purnaning atur sumangga samya santi jaya-jaya wijayanti nirbaya nir ing sambi kala billahi taufik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.
dasar banyune sarantang lumintu iline ya nyatane ketiga rendang banyune cukup ngenyelapi Adipati Tuban.
putraning ati mangsa pati nalika ing muni aku po ing mati lopo doprang aku mawarni najingga katresnane wiratmaya tinampide ning rerasi unne senajan wekasamira aku mung tansah kelingan nalikane yen urip kurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang kon kulali janjimu pian mus tansah tak gemi gelang kalung dadi saksi pungkasane ilang ono nganti pancen kowe ora getun tinggal aku babar pisan ora aku mon dasare ana liyane luwe saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane bondo dunya kuwi dudu ukurane nanging batin kura lilo gelang kalung diweneke wong liya tembang salajengipun karang kates minangkani Bapak Warni Kepel. Bapak Warni Kepel katuran nembang pimpinane jaranan Wirabudaya lagi panjenengan Bapak Warni Kepel sebah nuwun karang kates dados madya laras. Karang kates bendungan wawangkon malang kinclong kinclong banyu ning uga kenangan saben liwat pinuju ing brang wetan lutu metes atiku tratapan lungguh jejer surut elus elus rikmane lawas orang lawas minangka dadi kasure katur netro katur tumilire angin gugaroso iling karang kates kok ya iling karang kates ning saiki kowe orang rewes
karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prastya ilang mus bro saiki ana ing endi he he a lo lo lo, lo he a tega nyulayani janji suara ati mung tansah angenteni karang kates ninggal tresno kang sejati saiki kowe orang rewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah prasya ilang amus pro saiki ono ing endi ayo pamit tega nyulayani janji suara ati mung tansah angenteni karang kates ninggal tresno kang sejati ye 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 karang kates rembulane teko sumunar datari landungi wae gedang lintang lintang hangabai tawang mong sarino lan wa ngi bawane joke sido asih ya apik. Ya wuyung bre kenek to. Apik. Datan genggang serambut lamun a caketing ati yen cedak tansah mola sida hase tu pindo mimi amin tuno ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi beraya kang nandang muyung
mangan ratu yang raja nadolan nang omah bingung ayo mung kudu waro poteng ati doko somo ayo opora trenyo sawangane aku sing kang nandang nguyung kenang karo ngilo klopo muda leganono gonku nandang bronto pari timen mari gan kuloro ati adunya yo ambekan dadaku semua apa pancen sliramu ratresno dan mor pareng usada mrengkang nandang boyo monggo ingkang pikantuk sampur kula aturi jumeneng Surya wayah sore neng terminal star kaya-kaya nguntapake lungaku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet minyak dalan desarapan baru melaku alon-alon kumbrenggenging soro mesin soro keprungu banter ngajak rerekatan ing pundakku koe senjen ate rasa-rasa neng tias yang sadalan-dalan kowe mong tak elus elus rambutmu alas paraden kumiter pinangka saksi rasa tresnaku saya krasa nalika tak aras pipimu thank you.
kala semono angin sumilir saya ndedawa rasa keter-keter sruning pikir apa pancen sliramu ra mikir yen to aku tetep tresno lambo iya krasa kelawan rumangsa apa tega panandangku aduh nyimas rungokno tangis jroning sepi aku tansah angranti wanci ratri anamong tahi mau yen kelingan kaya kaya uripku tansaya nglamprang Gusti paring usodo anggonku nandang loro asmor jroning sepi aku tansah angranti wanci ratri anamong tak impi-impi batinku ang rasa rasane wong bingung apa iki arane wong nandang guyung kabeh mau yen kelingan kaya kaya uripku tansaya nglampra Jawate iman-iman ora ono sing ngancani sapa kuwi inga-ingu injen-injen karepe wae apa wani-wani celak-celok mesam-mesam patine mong andhep godhong tak rewangi ya tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak rewangi ya tak kandhani sejatine yen tresno kowe kini wae sampe aja gedhe saking tresnane yen nyata tresna jalukmu apa ayo padha bareng lan padha wong tuwa apa kowe sana sing duwe tak rewangi yo tak kandhani sejatine yen tresno kowe lunga mrana ning kene wae sampe aja gedhe saking tresnane jalukmu apa ayo pada bareng lan kandha wong tuwa
tem teringgal zaman mang. Katur gending menika dumateng penderek rombongan pisan saking Pelem Pelapar Dewa watu limo matur sedaya nuwun rawuhipun samudyana marang pulo warga garwa lan praputra liwat jinjanging halis aku, aku isih mampu klateni solamu. Mongko kowe saka gunung, natian saka gunung, kadhukan trimpo. Jiwa
gede kowe tak tukokke omasa isine kowe apa apa wae nakian sesideman mesika sembah dan koyone La Karisma.